Wong aku ki mayang ki sajeke ora tau maca lah aku mayang ning Malanggaten. Lah kon lakone iki medhot ki nggo niki mengke lakone anu Banjaran Kokorosana. Mudhar iki aku. Wis bareng tak waca ki aku ki sajeke ora tau maca. Bola-bali ki ya wis. Ah kuwi perlu keahlian khusus. Iya. Saya meneh aku ki Mas. Saya tuwa terus ora tau nganggo lampu ngono ya ora tau. Iki wong gaya improvisasinya harus itu. Harus ndak bisa kok listriknya mati meneng. Bareng kakean maca ki ndingklo, munggah neh, ndingklo, ndang neh. Lah kok mulih ki vertigo. Mergo dalang kuwi nek pinuju mayang kuwi wajah wayang adalah milik dalang. Ben Luksma. Yo. Ya, Bang. Urip ana kutha kencing Ayo, sekitar. Sekitar. Ojo ngelawi aja. Ayo. Biasanya piye? Anu tahu. Ayo yo. Yo, iya, Ayo bareng. Wangi samudana marang kula warta garwa putra lewatin sanging alismu kekuatan anda rasani hatiku wis serius aku isih mampu lateni sayangmu mangga kowe bocah guna nadya bocah guna aku kehadipo jiwa ragaku pak guna kehormatan makro rogo arep itu urip ana utha gedhe kowe tak topake pamasa isi kowe apa wae latihan sesi demar pasti kasetke Iki Purba. Lho. Iki anu iki putuku anu iki legit teko iki, legit. Heeh, nggih. Anake Suci. Oh, ya ampun. Pak Pangling kok. Pangling aku. Rapate Permono. Nembang kok. Ya, pengen nembang. Nggih, cobi nembang napa no. Lha, Nggih. Kok ya saiki wis do gedhi-gedhi ngono. Engko Napa nembang napa, Bu? Kelas pinten niki nggih? Kelas pira, Bu? kelas Gangsal SD Ya ampun, anu Bu aduh, luar biasa. Sudah bisa nyanyi. nggih Mbah Wah. Mbak Mas. Nah, kene. Aku tuwa celuk Mbah kok ora gelem iki lho. Mbah Kakung kula putune Mbah Paryadi lho Mbah Paryadi mriko niku. nggih Tangen wong endi to kae?
Lah lu